gak ono wong blas iki nang ndi, wong-wong iki mang dolanan HP ket mang motoku yo kemeng. Nang ndi kabeh sih wong-wong ki marek. Ngrami sik. Nanti sih wong kok sepi kabeh iku. Ana rondo. Ceritane papa wingi sing ketemu ambek aku. Rondo gatel. Lo tekan ndi sih? Tokun malu mari bayar mekar. Ada apa ceritane? Ceritane sing ambek kelor wingi dadak ferry rune aku dijerong kok sampe gulungku nang jero sawah aku. Gak loro kabeh. Iya tak uber gak kene gua peda mayu buanter pede gomlai buanter. Paling delok awakmu kok ndelok setan mbak sih. Pokokku ditul-tul-tul le. Ketika aku ketemu yuk kelor ya lak megal-megal ngene sik kok mentok ngendok ngono ku ya. Diduwu-duli. Aku tak jurongkokno ae dadak aku jurongkokno balik. Mang gak jane aja kebyok kelor sik. Dapakno sik dicilik. Gayet iyalah kesusu ae. Aduh. Nek wah kok akeh ndelok rondo ngono. Lah ngono kesempatan mumpung cek tau cilik Ferry. Tapi yang belum lawak bus papae. Oh gak apa-apa, penting lak barangi. Aduh kok mari uyel-uyel iku lho. Arep jajan tenggo. Ndeloki. Wafer tenggo iki. Cek riyo kan. Iya lah. Allah. Keduanya rondo iki. Iya tak sengetno, mbak awakmu tak tokno. Mbokne asu. Isine kok roaming ngene. Kok ada tenggo isine ngene. Wis buat kon dhewe moh. Kok iso? Aja ngono ta. Wis aku tak golek lanangan ae ngurus kon. Lho. Nang ndi abiyake kok melok ya? Halo Bu Nini. Halo, dari mana anak cantik? Dari tadi belanja. Oh, kamu udah belanja dari mana? Dari pasar. Beli apa? Beli ikan lah. Oke, baik. Kok cantik sih kamu tadi? Mau kue? Apa itu? Kue apa itu? Kong Wanda. Tenggo lah. Gak mau, aku gak mau. Kue gini kok dikasih ke aku. Ya, larek kan kabeh ya apa to? Ya apa? Wis oleh calon tak gorong. Dorong aku, Bu. Walah. Cari no pacar po aku. Oh, dicarikno pacar. Mm-mm. Nyaluk sing ya apa? Yo sing ganteng lah. Sik, Rek. Sapa iki sing ngono ya? Ponaan kapan teko iki? Sik tas teko, Mas. Mari teko belanja kemang lo mampir. Lah iki mang katene ono penting apa? Ponaan PP iki. Emang bebekne lah. Bebek Banyak ono pentinge kok dungaren sih, janur gunung ngono lho. Ya iya, kemang lo coba keteng golek calon bojo. Oh, gampang. Pokoke nyantai dhisik, rabi digawe sedina rong dina, gak lawase ngono lho. Dadi golek sing bener mesisan ya. Yo ambek sing ganteng lah. Iya, tak golek sing ganteng, kok nek golek sing ganteng gampang. Wis ono nek sing ganteng ora ono. Tapi nguwate lho kok lho ya. Sing hati-hati. Nah, Wong ganteng gak teli ta? iya. Modeli. Stak. Ndelok kebone sik. Kate nang kebon sampean. Iya, lha iku mang gorong tak lebe mang gorong tak. Kaculi belas iku. Ya wis ngono ndang. Mangan lho. Nek iko yo koyo ponane Bu ini temen iki, Rek. Gak taden-taden koyo wingi. Lho. Wong wayu koyo ngono rek was-wasane. Untung ya kacamata aku. Kenalan ae cocok rapi. Halo Bu Nini. Tekon di Per. Kok dolen lah. Ya apa sih? Iku sapa Bu Nini? Ponak aku iki. WA. Ala tanjak ben WA-ne. Siapa sih itu? Ayo lah, Dek. Emang. Ayolah, ngomong tok 15 menit tuh lho. Emang Bu. Arek gak gelem kok. Alah Bu Nini. Emang lho Bu Nini. Kalau Ngono iku nek gak oleh sing ganteng gak enak lho. ganteng ta? Ya apa sih? Ganteng lah cari ibuku. Oh, kok kepedean ngene siriri. Pokoknya aja simponan sampean wingi nang momen niku. Loh, ya apa? War ayune ngono tak nih. Mosok aku dikon ngebyok gawe daun kelor ping 17 lho. Lah ya kok. Padahal kan kudune ping 18. Ngono ah. Iya. Tambah burak ya.
Wis iku lho cok ngomong ibu niku lho kenal aku. Gelem tak gak tidak kenal. Enggak wes, kurang ganteng, Bu. Mbak Leonardo. Kurang ganteng, Bu. Emoh. Lah Mbak, Gelem ngono lho Ri, jadi paksa Mbak lah. sak cerita lho. Emoh kurang ganteng. Lho. Larange ngono Ri. Mahal. Banyak. Iya. Banyak. Dilungkas panen iki. Tapi kok kurang api yo panen iki. Iki wis lumayan saulan kasih panen iki. Wis lumayan. Wah, semayan bolak-balik kan wong ae. Ono kebon jeruk lho. Ono jerakan jeruk. Wah, nek digarap jerakan jeruk iku. Jerakan jeruk iki rek. Digarap gawen ndak didol marang kebon iki. Mas. Mas. Duh, Pak Deku dhewe tiba ponaan teko endi ku mang? kok ngising nang kali. Walah, Ya, lah sampe kok konangan, ijen konangan. ngising yo terlak ngono, diperkosa. Walah Kok rada tak gatel mah tak jaluk repot. Nek Iya. jajan karo isine mang lho. Kemang tak kon nggo omah, aku pamitan nang gone kebon iki lho. Kebon pean ta iki Pak De? Iya, yo. Walah. Saulan kas iki tapi ben awakmu kepengin gawe kejutan saiki siji loro kuno. Oh, wis Emek. kejutan. Aduh, ngomong Wah. terus iki kok wis sakit kekan. Wes ya Pak De, aku tak mulih ya Pak De. Lho, Tak nurut. Iya ya wis sampe tak njaluk iki. Malah nang disuruh ndo loro iki. Golek sapa maneh nang salah iki? Tak kon malah kali ngising gak dilapus kepo urusanku dadak. Ah, Mbak Pepe. Kenalan Mbak Pepe. Mas iki, Bu. Mbak Pepe. Kan ya, langsung lancang. Kok ngisok dadi wong wedok-wedok terus. Kok aku malah mbok dul-dul saiki ngudoi iki. Loh, kurang seksi ta aku. Ya jelas menang Mbak Pepe lah. Gak doyan ta gak? Doyan. Lho krungu ah. Doyan ku ambek awakmu tok ayo.